Sumangga, sumangga Ndarayu. Tak rungokke saka wijan gayeng. Leres menika lho Ndara. Pancen kuwi bener lho ya. Lah nggih, lah kula nggih ngeten iki nggih bot-bote nglipur panjenengan menika lho Ndara. Ora ana kurang-kurange anggonmu nglipur lawan bendaramu. Saestu ta Ndara. Nggih, yen ngoten kula nggih nderek remen to Ndara. Pripun? Jroning langan suka kudu eling lan waspada. Nggih. Padha langan suka apa penggaweanmu wis kok rampung. Inggih, perdamelan para abdi menika sampun rampung sedaya Ndara. Lah nek nika dereng rampung kula nggih mboten wantun ngeten iki lho Ndara. Ya ngono sing tak jaluk. Inggih. Pakaryan kang becik kudu dilestarekake men disulat marang anak-anakmu. Nggih, menika nggih sampun kewajibane para abdi menika ta Ndara. Aja nganti nguji wanci utawa sak wanci-wanci Kanjeng Rama niti pirsa kahanan ana ing Taman Sari. Nggih. Keke penggaweanmu padha keteter. Mesti wae sing sok duka ki aku jalan aku sing gelung tak lan kanca-kancamu lho piye. Nggih, menika sampun kula cepak-cepake sedaya kok Ndara. Sing tuwa kudu bisa dadi tepa tuladha. Nggih, Ndara. Alah, jenengan mboten klentu. Ah. Wong kula kok ora matek iki lho. Iki mah kebon orong-orong ta apa? Kumalasari kok ngene iki. Iki bener Kumalasari apa ora? Sing ndi sing sambel duliti. Nek ra ngandel nyoh tiliki. Meneng. Ndi sing jenenge Kumalasari? Apa ki karo pawonganku? Mboten. Mboten ngertos, Mbak. Ono ing Taman Sari dadak ligan pusaka. Ngagem ngoten niku kula Aku nggih. butuhake Kumalasari. Ngendi kowe? Mboten klentu nggih menika lho nggih. Nggih. Jeneng Kumalasari. Ayo, berak. Lho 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 lho. Ndara. Berarti lho. Ndara tulung. Tulung Ndara, Ndaramu tulung. Kok tulung-tulung-tulunge ana apa? Anu Ndara. Kowe kok bengok-bengok nang mongko kowe ya bareng-bareng karo anak-anak. Libur marang bendaramu Kumala. Nuwun sewu Ndara. Menika Ndara Ayu Kumalasari menika dipun bradat pawongan Ndara. Bendaramu Putri Kumalasari bradat pawongan. Nggih. Wis ngene. Kowe kabeh kang minangka dadi peksesen. Nggih. Ingsun bakal nibake sayembara marang sapa sing bisa ngundurake Kumalasari ing Kediri. Kalamun sing bisa ngundurake wadon balak sedulurke, entuk kakung bakal tak jodhok. Kula sebab ae tak kabeh.